Aku tak balik sih. Aku barbar maghrib barbar isya. Ya ora nganti rada padha tak kirim apa engko. Lawe apa engko? Hah? Lawe apa? Jangan kepet. Lah wong kerja urung teko Madang, Pak. Enak paling. Enak ora ya, Ron. Wis bener, gas Ron. Ayo, ya, paling ning omah. Enak ora iki. Wes. Ndare maling lho. Saya nggak ning omah. Tapi kok enak palingan gitu. Kang, Ayo. Kang, sini. Nuwun. Kang. Ang. Sitan. Bang. Ya gua atur wae. Aku, Kang. aku kirun. Ben ngomong. Metu Kang. Jajare apa to? Tatok ora ganggu atur poso-poso bae. Udah turu dadok ngepu atur wae. Ngapa to bisa tatok atur wae. Apa to jajare tatok ron. Dipanasi ngene turu nang omah poso-poso. Terus panasan jadi kok cacing rupamu ngono ya. Ayo. Sudah. Apa lah jajane wong turu dadok wae. Ya sepurane iki mau. Ora piye? Netes kene lho. Iya, panas. Aduh. Piye. Ngene, Kang. Iki sepurane sadurunge. Aku arep bodo. Heeh. Arep bodo sampean ngerti dhewe to, gitu lho. Iya. Pambiku koyo ngene. Iya. Ambil koyo ngene, iki karo kirun barang ya badan iki ranti dit. Terus Yo janur ini iki yo main nembung gaya ngene jenengan. apa iya nah yuron kayan. Nah ning yo kayan iki wong maune iki yo kayan jane. Iki untuk menembung asline kleru asline. Lagi nopo? Jane wingi sadurunge wingi kae. Bagian ke nggon aku lho pabrik kuwi lho sing dilolah bune bapakku ngono iki. Ana perterangan pitik. Anu yang wedhus, ngraupi macan, ngumbah ula kuwi. Iki kebak iki siji lho kae sing urung enek wong iki golek wong loro kuwi. Nek kowe gelem bisa umpamane lho. Gaya napa sing kuwi? Bumbu alas. Ngendi? Ono tan kali ngono. Ya saya. Loro wene gelem yo mau tuku sawah ngono lho. Ya ora apa-apa, penting oleh tuku-tuku lambi. Ora tuku cawet ya. Ya sempak-sempak barang. Coba bekas ora apa-apa kok kowe modelmu ngono ae. Soro Karena iki. nang ngene kancaku lho, iki Iya. anak buahmu piye meneh. Ini calon anak buah yang terima. Ini rambutnya disemer. Rambut kain tuh aku rasa rambut wong gak abang-abangan kayak wewe ngono nang keprung wong. Wah, ya ora ngono kuwi. Tapi Ya piye wong sekali senengku ngene iki. oh ya nek wis seneng ngono ya monggo nek ya raine iki sing rada dibagus ngono lho. Ya nang alas iki dadi manuk, alas siji musuhe manuk, kewan, ula pokoknya selain turute barang-barang sing bisa kuwi wis jogomu kok tak kasih bengi lagi arep dimulai kerja kapan jelekmu Lemah jenengan Kang, aku ini saiki yo manut. saiki manut Manut. kowe Ya gelem. nggo pancen kowe mbok tinggal mancing salahku Ya engko nggo gebuk-gebuki apa ning kono. ya aku nggo mancing perkara ya ada kerja saiki semangkan nang sawah ngono aku rada gelem wedhus Go Kang. Yo berangkat. Berangkat. kerjaan tenteng terdet salah gue pitmu nih pitmu nih Oh, lah Kang. apa yang ngene iki apa to iki keng Iki king. Kok Pak aku beli sing ape-ape. Karena kami benda kilometer, bukan bercinta jalur biasa. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar. Wes Kang, ayo. yo enggak jorkan gede no Yo mangkat. Yuk. bentar Terus kok nyelake waktu.
Ndi alas nih? Lah kok ngetan iki ya. Aduh, ora. Ora mesti sik. Kopi ini doang kene colong wong ora. Wah, sapa main nyolong ora enak. Apa bedel, Mas? Bae nang bedil. Bedel nah. Wis dilarang ora Larang, bedel iki larang ngomongi. Wis diomongi, bedel pengen nang kene. Kita omongi to. Gua ora ngerti, Mas. Nang kene nek hukum nek bedel nang kene bedel aja nang desa kene ngono lho. Ya sepurane somben tak bali kan. Lha wis diomongi to, Mas. Kandhane bedil kan hukume kok. Cara hukume Siji ki plintrengan, ha to. oh pintengan. Loro sentrokan. Sentrokan. Telu bandar matu ki nek hukume. Batu bandem sapa? Bandar yang di atas. Nah. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru sebiru Ini sepurane, Mas. Ngapunten. Kan bener-bener nah. Oke, mulai. Nih, omahmu ndi kono? Omahmu kono. Kono iki, Mas. Kono apa kono? Kono. Aku nih kono. Kono iki rono, mulai rono. Nggih. Kan bedel nang kok. Nggih. Wah, nggih ora kepanggil. Solito. Nanti gubukmu, Kang. Kae kono. Ora kono. Heh? Ora kono. Ora kono ngene sapa sugune dhewe. Oh ya wis kae. Ah. Kok ngomong awan nak sore nak wengi nak kene. Ya kok di pangan macan piye? Lah pangan macan kok kowe ora goleki ta. Piye cocok ora, Lon? Ya nek aku ki manut-manut wae nek ngene iki. Wong ngibur aku ki iki mau ya butuh duit tenan. Saya mau ngomong terus. Ya ki mau tuku klambi ngarep baran. Dah. Ora kowe rasa nggurone geng. Rasa nggurone geng. Sorry, ora butuh duit. Bisa iki iso mangan ngene wis alhamdulillah. Lambi saenake, enak yo men. Menurut tanggane ya pedhot gase. Dan rasanya dadi koplak ngono, koplak ngono. Nah kene iki. Lah niki gajine piro to, Kang? Ya nek Karo karo kita berat banget iki jagung semene mbiyane kok. alah, kur tunggu jagung, tunggu kewan. Ya metu kewane tak omong. Magrib jam 10 lah nek sing pas waktu jam 10 kuwi wae kudu tenanan untuk mencoba. Cepak baterai, cepak senjata tajam, maksudnya tajam kuwi ya gese kaya plintrengan ngono aja nganggo bedil, mare bedil ana hukume. Ora aku sing kena mlebu penjara. Lah serene hukume apa, Kang? Elah ta. Kuwi mau plintrengan, sentrokan. Ya, telu. Kuwi mau. 5. Amoy. Jadi nunggu. Jadi bedil ki ana hukume. Hah? Bedil ki ana hukume. Jangan. Oh, bedil kan harus senjata tajam gitu. Jadi kuwi mau mbok bengi iki to, paling iki kedane 0 4 6 7 8 9 10 12 13 14. Yo kemen lah wis maput no. Lah ora kerja ora. Yo ini ajane. Lah iya, sepenting kan kerja trenten tok dicelengi. Engko salat klambi anyar, pasisa anyar, perkara sendal engko ijol nang masjid lah ora apa-apa to. Wah yo ora ngono kuwi. Apa sing ngerti wong Jakartaan saya wong Jakarta suge-suge. Sendalnya satu tuku ta Mas, pentingnya gimana lho? Klambi, pecis, kathok, masalah sendal ki engko nang masjid. Betul nganggo sendal selan ra masalah. Ki dijualke ngono ning masjid. Jualke. Wah, ya ora ono kuwi to, Kang. Kuwi jenenge gak boleh dalam agama kita. Iya. Saya ngene padha maling lho. Maling iki ora oleh. Ana hukume. Ora enak ngono kok maling. Ya ora jenenge sendal elek. Wis saiki sampean yo, sampean tiwas tuku sendal apik ya ora. Terus tanggone jenengan ki sendale elek. Lah kan padha mereke. Pas salat iki ngerti-ngerti sendalmu dijoli elek piye perasaanmu? Lara ora? Ora loro aku ora tau nganggo sendal. Oh ya kocok. Kocok. Wah, gane wis sore, wayahe kewan do metu. Kewan-kewan buas. Aku mau kerjain tenan. Dijlumpukke duite masalah gaji engko ben minggu ki ra nggon aku. Kok tak etong hariamu piro, engko tak data semene hariamu semene, burungamu semene, lemburamu semene, jagamu semene ngono. Bener mengko nek gelem nek wengi gelem babati pakan terus nyalahan liyane engko. Didolno. Heeh. Didol dhewe ora apa-apa. Didol dhewe entuk tambahan lho. Kena engko kena Alas mesti tak babat piye? Hah? Alas mesti tak babat. Engko lak bacok. Wis wis sore to tak do jogone. Engko malah bangkane celeng-celeng iki do metu. Engko waterku nek
tandur aku nganti bulan depan nggak panen. Oh bagaimana pabrik Garuda Kacang Food ngono lho. Jadi ki didokoin tenan kono sebelah kono nek kacange. Engko jagung mlebu bangsane pupuk kopi engko tak lebokne kabeh nang produk-produk. Nggih Kang, aku siap. Pokoknya siap. Pokoknya siap ini apa jenenge tanduramu bakal tak jaga kabeh karo Kiron, oke? Barang lho, sik tenan lho. Tak jagain tenanan karo Bayu iki. Tenan. Aku tak bali sik, engko bar magrib bar isak ya ora nganti ora rada-rada padha tak kirim apa engko. Lawe apa engko? Hah? Lawe apa? Jangan kepet. Lamun kerja urung kok teko Madang wae. Ya aku njaluk iwak. Iwak. Tai. Wis tak bali sik, kerja tenanan engko masalah jangan tai, oblok-oblok tai lan piturute kok tak gake. Lho Kang. Saya jangan tai, jangan kepet iki. Kaya ngopo anake besok? Ndak jaluke. Ndak kita rumah. Ini karena manusia yang bayangkan produk makanan dari Jepang, Korea, makanan tai-tai itu hasilnya nggak seperti ini kamera. Ini tekan-tekan oblok-oblok tai. Ya piye seneng. Hah? Yang jalukmu aku yo paling ngono yo spaghetti, chicken, nugget, nek sego dhewe kakasaran nek sego beras kan usul aku mangan gagal rotor-rotoran yo kena aku ngono. Sementara ora tai. Iki wis ke jam ini lapar cerah mulai. Aku balik sih ini dia balik sih. Mana banyak sore, aku wajah anu dikelilingi sih, kiri mungkin, kalau ditonton anak sini kelapa kawan buas orang, aku enak hari ini. Aku tak balik sih kerja sing semangat, sing kiat, rasakan sambat. Penting intinya sholat id, kelambiannya, pecisannya, kadang pokoknya sendal, aku nyaker masalah. Lah jare kon nyolong sendale Bature sing Jakarta. Kok yo kuwi yo kena aku nyolong nek menurut yo ngono luwih apik nyolongnya. Oh, nggih pun Kang nggih. Nanu kula tak nyambut damel riyen. Niki mengke dalan pun lali. Anu dikirim jangane sing enak, oke? Oke, siap. Oke. Kali sih. Mani. Poso ya poso. Buka ya buka. Yen wis terusno, ya rasa diterusno. Ya. Bagaikan langit di sore hari berwarna